Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Wonten pangersanipun jajaran petakmiran Masjid Al-Falah wonten perumahan Nambangan sedaya milai imam saha muadzin ingkang kita mulyakaken, kita hormati. Boten kasupen dumateng sesepuh wontenipun majelis lapanan wonten Masjid Al-Falah Bapak Haji Yasri sinaosa wonten kesempatan niki mboten rawuh. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat panjang yuswanipun. Mboten kasupen dumateng sedaya ahli pengaosan selapanan jamaah Masjid Al-Falah kakung saha putri ingkang mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pertama kula ngunjukaken puji saha syukur wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten kesempatan siang sonten menika kula panjenengan sedaya saged makempal manunggal, saged silaturahim sesarengan wonten majelis pengaosan. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya kanthi wasilah, kanthi lantaran anggenipun ngaos wonten majelis pengaosan menika Allah Subhanahu wa taala nambahi kaberkahan kemanfaatan dumateng kula panjenengan sedaya, berkah manfaat yuswanipun, berkah manfaat rizkinipun, berkah manfaat putra wayahipun, tansah pinaringan sehat wal afiat sarana berkah manfaat dunya dumugi akhiratipun. Amin Allahumma amin. Kaping kalih Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Shalawat salam kula panjenengan sedaya unjukaken wonten ngersa Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sesarengan kula panjenengan sedaya antu-antu barokah syafaatipun, barokah pertolonganipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya menika dipun anggep umate Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, ngawali ngaos monggo kita bikak kanthi waosan sholawat tibil kulub kita dherekaken. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi
wa sahbihi wa sallim. Sepindah malih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mugi-mugi pikantuk berkah waosan sholawat Nabi, amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, kula kala wau pun melayu-melayu, kula tosi ketinggal dumugi mriki. Kalares kala wau nembe ngaos wonten Karanggading lajeng jamaah asar wonten Masjid Agung. Kala wingi Pak Kiai Janu Ismadi jam 1:15 harus sampai wonten musala mriki, jan melayu-melayu niki. Alhamdulillah pinaringan terang, pinaringan tingkas, amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, teras kula ngaos, kula panjenengan sedaya menika dipun dadosaken makhlukipun Allah Subhanahu wa taala ingkang derajatipun saged ngungkuli dhateng malaikatipun Allah Subhanahu wa taala. Padahal malaikat menika mboten nate maksiat. Malaikat niku nek dipun dawuhi sendika dawuh terus mangkat terus ngleksanakaken. Neng nek kula jenengan sampun mireng hayya 'alas shalah, kinten-kinten terus mangkat apa malah? Padahal hayya 'alas shalah menika hayya mrene sira, sliramu rene, kamu kesini. Alal falah ing atase kabejan, ing atase keberuntungan. Jan-jane undang-undang azan niku dijak ben bejo mulya donya akhirate. Kula panjenengan sedaya menika saged ngungkuli malaikat anggenipun mulya, anggenipun unggul di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan dua perkara. Yang mana dua perkara ini tidak bisa dipisahkan. Mboten saged dipetil siji-siji, mboten saged. Harus saling bergandengan. Apa itu? Dua perkara yang menyebabkan kula panjenengan sedaya derajate pangkate di sisi Allah melebihi malaikat. Yang pertama dikatakan, yang pertama kula panjenengan kudu duwe sing jenengane ngelmu. Menungso tanpa ilmu kal bahaim, ora beda antarane endel karo menungso. Leres? Ora beda antarane ayam dengan manusia. Nek mboten wonten ngelmune. Sehingga Allah Subhanahu wa taala di dalam kitab suci Al-Qur'an mengatakan tentang keutamaannya Nabiullah Adam alaihi salam, yang mana Adam ini menjadi cikal bakal manusia di seluruh dunia. Allah mengatakan wa 'allama Adamal asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaikati faqala ambi'uni bi asma'i haula in kuntum shadiqin.
Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat derajatnya Nabiullah Adam, kakek nenek moyang kula panjenengan sedaya, di sisi Allah lebih unggul daripada malaikat. Karena apa? Karena dibekali kanthi yang namanya adalah ilmu. Maka dari itu wonten pengaosan menika, mugi-mugi kula panjenengan sedaya anggenipun sama ngaos lapanan pikantuk ngelmu ingkang berkah manfaat. Ngilmu ingkang berkah manfaat menika mangkih ngelmu sing wis diperoleh njur sak pangkat derajat sithik utawa akeh kula panjenengan sedaya saged ngamala amin Allahumma amin. Niki ngelmu napa sing pertama wajib kula panjenengan mangertosi. Ngelmu napa sing pertama wajib kula panjenengan isi mlebu ting utake kula panjenengan sedaya, sing kudu mlebu tinggen atine putra wayah kula panjenengan sedaya. Pertama, ngelmu rupane kudu ngerti marang maknane syahadat loro, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar, saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, dan saya bersaksi bahwa Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Ini ilmu pertama yang harus kita semua pelajari, yang harus semua kula panjenengan sedaya awal kudu ngerti adalah arti makna dari syahadat tauhid dan syahadat Rasul berupa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pertama. Yang kedua, ilmu apa? Yang kedua adalah kita yang hadir ini, kula panjenengan sedaya sing nomor kalih kudu ngerti ngelmu tentang nasab dan keturunan dari Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kudu ngerti marang sejarah ceritane Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi bapake sinten, mbahe sinten, mbah buyute sinten, sedaya menungso kapan ngaku Islam kudu wajib ngerti. Niku. Yang kedua, Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, kaitanipun ngelmu. Saksampunipun syahadat prisa, mengetahui tentang sejarah Nabi, kula panjenengan sedaya kudu mundhak derajate, sak mangkih ngelmune kudu diundhakke malih, ngerti tata carane ngibadah ngemawula dhateng Allah Subhanahu wa taala sing jenengane salat gangsal wekdal. Sehingga pun dawuhaken kaitanipun menika ada sebuah makalah, ada sebuah pengendikan saking ulama, bilih masadirus sa'adah khamsatun. Kula panjenengan sedaya menika nek kepengin bejo mulya donya akhirate bersumber dari 5 perkara. 5 perkara amal ibadah. Sing pertama adalah al-muhafadzatu 'alas sholati. Kula panjenengan sedaya dipun dawuhaken supados njaga ngreksa marang salat
gangsal wekdal. Kinten-kinten angel nopo gampil Pak? Bapak-bapak nambangan ngrekso salat, jaga salat, kinten-kinten berat nopo enteng? Kok mendel mawon? Halo? Salat niki nggih. Niki masadirus saadah pun nggak bisa ditawar. Tiyang menika nek kepengin ayem pikire, ayem atine, tentrem atine, pertama wajib jaga salat gangsal wekdal. Nek ibu-ibu gampil napa angel, Bu? Halo. Insya Allah gampil napa insya Allah angel, Bu? Salat gangsal wekdal niki. Gampil nggih? Enteng nggih? Salat gangsal wekdal. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika paring dawuh mekaten, as-sholatu ra'sul ibadah. Salat 5 wektu niki nek diumpamake jasad saking sirah tekan sikil dari kepala sampai kaki, maka salat ini menempati anggota yang namanya ra'sun, yang namanya kepala. Jenengan saged nggambarake nek ana wong kira-kira ora ana sirahe niku njuk kepripun. Padahal direken ayu niku nggih, ayune niki teng rupa apa biasane niku. Direken ganteng niku nek wonten nggih. Pramila vital, pramila cara polisi nek ngepit niku kon do nggawa helm, perlune dadi pengaman. Soale wong niki nek wis kena memori utoke sing manggon tenggen sirah nggih dadi oleng, dadi ra karu-karuan niku. Nek ngibadah niki salat, Bapak Ibu. Minangka dadi sirahe ngibadah kula panjenengan sedaya. Maka dari itu salat ini wajib dijaga dengan sebaik-baiknya. Niki dipun ngendikaken dening Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, salat gangsal wekdal niku dijaga dari sisi mana? Sing paling pokok kula panjenengan sedaya. Yang paling pokok atuh dijaga, dilaksanakan dalam koridor waktunya. Masih di dalam waktunya. Wong soalnya Bandungan niku wonten Bu, salat ki jam subuh yo. Waktu subuh jam 6. Jam 7 gek tangi. Dilalah wingi nonton bal-balang Piala Dunia tekan 2:30 subuh kerenan. Niki yang pertama, dijaga dari sisi dilaksanakan secara tertib di dalam waktunya. Kula panjenengan sedaya njaga wektu salat dilaksanakan di dalam waktunya, ini adalah wajib sebagai bahan sa'adatun, masadirus sa'adah, kunci kebahagiaan, ketentraman di dalam hati dan pikiran kula panjenengan sedaya. Salat menika nggih. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken pun dijaga dari sisi itu. Nah, maka secara hukum Islam nek onten salat dileksanake ora nanggon wektune siji oleh dosa nek disengaja. Nomor kalih kula panjenengan menika wajib mengqadha. Wajib mengqadha. Salat subuh umpama tangi jam 8, ya tetap harus melaksanakan. Tapi namanya qadha subuh. Salat zuhur belum melaksanakan, tidur umpama, dilalah sampai waktu masuknya asar. Tetap wajib melaksanakan. Kewajibannya belum gugur. Tetap melaksanakan walaupun toh di dalam waktu asar naminipun salat qadha.
wajib dipun qadha. Kalau di dalam niat sholat biasanya ada kata-kata adaan, usolli fardhu subhi rakaataini adaan. Nah, adaan ini diganti qadhaan lillahi ta'ala. Menjaga sholat. Mugi-mugi kula panjenengan saged njagi ibu nggih, Bapak Ibu, putra wayah saged tertib ngibadahipun, salatipun sae. Kula yakin nek tiyang niku salate niki bener pun diopeni ditata dening Allah Subhanahu wa taala. Salat menika nggih. Nah, sehingga wonten Al-Qur'an pun ngendikaaken Bapak Ibu, wonten Al-Qur'an menika Allah paring dawuh mekaten, la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Rentetanipun ayat sliramu jaga salat. Krana apa kok salat dijaga? Wis to. Aku Allah, saya Allah adalah yang memberikan rizki terhadap kamu. Saya Allah yang memberikan rizki kepada kamu. Artinya kula panjenengan menika umpama golek rezeki, sak pangkat derajat profesine dadi napa, salat wajib dijaga. Karena apa? Karena sebetulnya menurut qada dan qadar Allah, qada dan qadar Allah ketentuannya. Ketentuan dari Allah, rizki ini sudah dipastikan. Kula jenengan ajeng ngoyo-ngoyo kepriye-kepriye wong amplok mawon nek dereng rezekine nggih gigol. Lho nggih. Nandur pari nek sing wong tani diangen-angen dieling-eling tekan wayahe ketoke wis apik, wayahe panen dilalah pangan tikus sing tani. Sing pegawe biasane panenan, biasane bayaran tiap bulan. Dilalah ana wae, sing rono, sing rene. Sebetulnya sampun dipun panci, dipasti oleh Allah Subhanahu wa taala rezeki kula panjenengan sedaya. Sing paling pokok nek ngopeni salat diopeni uripe dening Allah Subhanahu wa taala. Pertama, masadirus sa'adah. Ingkang nomor kalih yang menjadi sumber dari kebahagiaan kula panjenengan sedaya niki menapa? Ingkang nomor kalih inggih menika waqiraatul Qur'ani. Kula panjenengan sedaya wajib sak pangkat derajat setiap dinane kudu maca sing jenengane kitab suci Al-Qur'an. Menurut Departemen Agama, orang Islam yang idealis, wong Islam sing umume wong Islam sing waras beragamane, setiap rumah kalau itu orang Islam harus mempunyai kitab suci Al-Qur'an. Sesudah mempunyai kitab suci Al-Qur'an, sesudah bisa membaca, maka kalau rumah itu ada 4 orang yang bisa membaca Al-Qur'an, idealnya harus satu rumah ini mempunyai 4 kitab suci Al-Qur'an. Ibu-ibu nambangan kagungan Al-Qur'an apa mboten, Bu? Kagungan apa mboten? Dipun pajang napa dipun waos, Bu? Dipun waos saben dinten napa setiap Ramadan, Bu? Wonten sing teko ngeten-ngeten iki ajeng degek pun isin. Saben dinten nggih. Niki Al-Qur'an. Kula panjenengan sedaya nek pengin napa istilahipun kepenak dunyane akhiratnya kedah mekaten. Nomor kalih wa qiraatul Qur'an ampun ngantos
ngilang-ilang maca kitab suci Al-Qur'an. Kanjeng Rasul paring dawuh kaitanipun maos Al-Qur'an menika keutamaan dari membaca Al-Qur'an. Mangkara Al-Qur'ana falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalihha. Sing sapa wonge maca kitab suci Al-Qur'an, setiap huruf dari Al-Qur'an, setiap huruf maka bernilai satu hasanatun, satu pahala. Satu pahala ini dilipatkan oleh Allah menjadi 10 kebaikan, 10 ganjaran. Sak huruf ganjarane derajate keapiane niki tikel 10 wonten ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala. Padahal Al-Qur'an menika hurufe wonten 340.740. 340.740. Nek dipengke 10 ganjaran, 10 hasanah, 10 kebaikan. Kinten-kinten wonten pinten, Bu? 340.740 dipengke 10. Ganjarane maca Al-Qur'an menika. Wah, ampun nganti mumet lek ajeng ngitung. Nganti mbutuhke kalkulator, mbutuhke HP. Niki Al-Qur'an. Pramila kula yakin wong niki nek maca Al-Qur'an, nek sering maca Al-Qur'an semakin diwaos, semakin dijaga saya padang, semakin tenang, semakin sekeca, tentrem ati lan pikiranipun. Amin Allahumma amin. Al-Qur'an menika nggih. Dados ampun ngantos kula panjenengan anggenipun deres Al-Qur'an namung wekdal Ramadan kemawon. Ampun ngantos tiap hari ba'da maghrib atau ba'da isya, walaupun 1/4 jam pagi sesudah subuh, kula panjenengan sedaya bukalah Al-Qur'an, bacalah Al-Qur'an. Sehingga di dalam sebuah pengendikan dipun katakan, barang siapa ingin bermunajat kepada Allah, barang siapa ingin dekat kepada Allah, maka bacalah kitab suci Al-Qur'an, yang mana Al-Qur'an ini menjadi pedoman kehidupan tiyang Islam urip ting alam dunya. Pun Al-Qur'an menika. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya paringi enteng deres Qur'an. Wong nggih nek ora oleh pitulung maca Qur'an iki nggih jan-jane enteng ning dadine abot, kalah kalih HP, kalah kalih TV. Lho nggih. Niki nek mboten angsal pitulung saking Allah Subhanahu wa taala. Padahal sak mangkih kula panjenengan sedaya menika nantinya oleh Allah ditanyakan. Dinai nikmat meripat digunakan untuk apa? Diberikan kenikmatan lesan digunakan untuk apa? Nek mriki lek ngondo tanggane karo lek nderes Quran kathah pundi? Imbang nih. Nek piantun kakung sing ahli ngempos atawi lek mamah kali nderes Quran kathah pundi, Pak? Kathah lek mamah. Al-Qur'an menika nggih dipun jagi, mugi saged jagi. Keranten keutamaanipun kathah sanget. Ingkang nomor kalih menika wa qiraatul Qur'an. Ingkang nomor 3nipun kula panjenengan sedaya menjadi kunci kebahagiaan adalah wal qanaatu bima a'taqallah. Niki penting. Wal qanaatu bima a'taqallah. Mempunyai hati yang puas, hati yang qanaah, nerimo marang
apa sing diduweni kula panjenengan sedaya. Tiyang menika Bapak Ibu nek pun mboten qanaah nyuwun sewu bahasane Bandungan mriko dadi wong sing grangsang bahaya. Grangsang niki janjane iki ya wis cukup, janjane damel biayani sak pangkat derajat sekolah kuliah pun cekap. Wah tasih ditumpak-tumpuk gelang yo karepe ajeng sing wah nganti pingget tangane. Niki bahaya niki Bapak Ibu. Nek diterus-teruske bahaya. Nek mboten gadah rasa nerima, rasa syukur marang apa sing kula panjenengan sedaya ugemi, sing kula panjenengan sedaya gadahi. Masadirus sa'adah. Keranten menapa? Karena sebetulnya tiyang sing sakniki do mondok sing bajune oren nika Bu. Preso mondok ning klambine oren. Napa? Napa Pak? Wong sing do mondok nek mondok niku apik apa awon. Ning sayange klambine kudu sing oren niku. Nika nggih. Nika nek diteliti sebetulnya melihat dari pekerjaanipun janjane kok ijeh ngene. Mergo di antara sekian sebab niki ora ana sing jenengane wal qanaah bima a'taqallah, ati lan pikirane niki mboten ana rasa nerimane marang apa sing rejeki wis dinehke Allah marang beliau-beliau itu. Wong nyuwun sewu Bapak Ibu nggih. Kula panjenengan sedaya menika nek ajeng ngurusi ngalam donya niki mboten wonten rampunge. Estu sakniki keturutan duwe Honda, mangke sasi sesuk kepengin duwe mobil. Pun ngoten niku. Sakniki gelange setunggal, sesuk pengen mundhak, ae modele kok ana anyar. Tambah meneh, genti meneh. Sakniki gelang wis keturutan, sesuk meneh. Akeh drijine ijeh ana ali-ali plastike ya wagu nek kanggo ngantenan barang ngoten. Pengen tuku ngoten niku. Bon, wis keturutan. Kok gek ngon jenthik tok, ngon pinggire jenthik kae ya meri tuku meneh. Bon, tangane wis ana bapakne, neng gulune ki kok ijeh tuku meneh sing jenengane kalung. Ngoten niku. Gulune pun wonten neng ngen kupinge niku ya ora ayu Pak nek ora ngoten. Niki donya semakin kula panjenengan sedaya menika jerok-jerokke kaya dene banyu laut, semakin diminum semakin haus. Nah, maka ulama tepat kula panjenengan kudu nata ati. Belajar nampa rejeki. Ngokai syukure marang Allah Subhanahu wa taala. Niki wal qanaah bima a'taqallah. Menjadi masadirus sa'adah, sumber kebahagiaan. Soalipun nek mboten wonten qanaah, kula jenengan sing didelok sak dhuwure terus, kan duwe mobil, mobile apik, gelange telu nyong kok beng siji, kok beng bisane numpak Honda, pun mangkih dedel duel, rusak awake, rusak bandane, wis dadi wong ra waras mangke. Nggih pun niku tajribah niku pengalaman kehidupan sosial. Nah, pramila ulama niku paring pengendikan wal qanaah bima a'taqallah. Nah, rejeki sing dipun paringaken Allah dumateng kula panjenengan sedaya menika kadang menungso niku nek nalika duwe janjane Bu nggih. Janjane Honda ki ya wis apik janjane. Tetapi suatu ketika dilalah orang duwe Honda. Dilalah orang duwe Honda. Mobil randuwe, Honda randuwe. Gek krasa jebulane
duwe hondake nikmat sing agung. Niki rezeki saking Allah Subhanahu wa taala, anggenipun kula panjenengan sedaya menyikapi. Jadi kadang nek pas duwe niki ora krasa, neng nek pas ora duwe gek krasa. Niki. Sehingga kula menika Bapak Ibu nate mireng criyos cerita saking penjaga selepan. Dados masuk dusun kula menika wonten selepan, wonten tukang selep. Beliau tukang selep niki nggih jenenge tukang selep mestine nggih cara gaji nggih saged dipun itung-itung, saged dipun angen-angen. Naminipun Pak Di menawi mboten lepat. Suatu ketika beliau menika pinanggih dumateng Allahu yarham Bapak Haji Abdul Khalik miliarder Bandungan ingkang kagungan pom bensin ngajeng Polsek Kecamatan Bandungan. Nalika semanten ringkes kisah Pak Haji Abdul Khalik menika tasih ngasta wonten DPR pusat. Neng sampun boten saged tindak keranten gerah. Gerahipun gerah setruk. Pak Di karyawan menika tukang seleb ringkes kisah pinanggih bertemu dengan Pak Khalik yang pada waktu itu sampun gerah. Sampun boten saged tindak. Saniki sampun sedo, Allah maghfir lahu. Mugi-mugi pinaringan padang jembar kuburipun. Pinanggih lajeng matur ngeten, ngendika ngeten, Kang Di, saiki urupan. Urupan dos pundi Pak Kaji? Sehate aku, sehate sampeyan tempeleke nang gonyong. Neng loro ning gonyong piye? Temempel nanggon sampeyan, yuk sampeyan milih bondo sing diduweni iki arep njaluk apa, arep milah apa. Niku ngoten Ibu. Wah, mboten niku mboten pun ngoten niki mawon. Lho niku artosipun nikmat dari Allah. Kalau dalam konteks niku sehat, pas nalika sehat kadang kula jenengan tidak menyadari bahwa itu sebetulnya adalah nikmat besar dari Allah. Tetapi begitu dipun hilangkan atawi dipun suda gek krasa oh iya ya jebulane nikmat sing agung saking ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala. Pun contoh mawon niku. Saterasipun ingkang nomor sekawan kunci kebahagiaan kalau yang pertama adalah sholat, kemudian bisa menjaga membaca kitab suci Al-Qur'an. Yang ketiga qanaah menerima atau bersyukur terhadap rizki yang kita punya. Yang keempat adalah birrul walidaini. Lagi. Birrul walidaini ngabekti apik marang wong tuwa loro. Mbuh wong tuwane dhewe atawi orang tua sing dadi mara sepuh kula panjenengan sedaya. Kunci kebahagiaan saged kula panjenengan sedaya menika mresani nek ana wong kok wani marang wong tuwa, nek onten wong wani marang wong tuwa mesti uripe boten kepenak senajan to lahiriae ketoke duwe apa-apa, neng ati lan pikirane mesti ora kepenak. Birrul walidain menika, walaupun tiang sepuh menika Bapak Ibu, wong tuwa ke janjane nek kon bener terus nggih ra bisa wong menungso, sing bener ke janjane ya cah nom barang niku nggih bener, anake barang niku janjane nggih bener. Neng nek muni ana selencoe perbedaane tiyang sepuh niki nek kon ngalah napa malih dilawan mboten saged. Niki pramila sing dadi anak kaya kula jenengan. Kula menika sering ibu-ibu rumiyin kalih bojo kula sok kula sanjangi ngeten.
mengko nek ana ora cocoke karo simbok kalih ibu, ora cocok niku kaitanipun dengan lek jangan, lek memasak atau apa, teko meneng wae nek jangan masakan atau sayuran teko maem walaupun piro jan-jane ora doyan. Nggih. Soalnya bahaya. Senajan to masakan napa malih tasih dados setunggal satu rumah, sak omah ana mbokne, ana bapakne, ana anake, ana mantune. Pawone siji. Wah, niki nek mboten anak mboten jembar niki ne. Napa ne, Bu? Jembar atine. Wah, niki bahaya niku. Nek mboten ngalah niki bahaya. Nah, ngalahi anak niku marang wong tuwa ndadekake berkah manfaat donya lan akhirate. Niki. Pramila pun ngendikaaken masadirus sa'adah birrul walidaini. Bekti marang tiyang sepuh. Sehingga dalam banyak ayat Bapak Ibu, banyak ayat menika ingkang ngendikaaken ketika menyebutkan ridhonya Allah pasti bergandengan dengan menyebut orang tua. Kapan nyebut Allah kon apik marang Allah, kon ngibadah marang Allah, gandengane niki mesti nyebut marang wong tuwa. Artosipun dos pundi? Artosipun nek ana wong kula jenengan salate apik, posone apik, ya haji, ya umroh. Neng karo wong tuane sayange niku. Karo wong tuane wani pun. Kok yo do telek-telek. Nih. Lho niki ben berkah manfaat kula jenengan sedaya. Ini yang sepuh nih, masya Allah. Niki nggih ngomongi awake kula barang niki, Bapak Ibu. Jadi yang sepuh sehingga pun ketika akan ridallahi fi ridal walidaini wa suhtullahi fi suhtil walidaini. Ridane Allah niki sangat bergantung erat marang ridane restune wong tuwa. Niki sing kula panjenengan sedaya mugi-mugi saged njagi, saged njaga. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, sakniki nek wonten pertanyaan, bapak kula sampun seda, mara sepah kula sampun seda, yuk dos pundi? Cara wonten dawuhipun, nek wong tuane pun mboten wonten, bapak ibune pun mboten nanten, mara sepahe pun mboten wonten, sedaya sampun sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kula njenengan tasih gesang wonten alam donya nggih sak pangkat derajat saged ndongake marang tiyang sepuh. Niki ndongaaken dos pundi nggih, ndongaaken Jawa nggih kena, wong donga niki mboten kudu bahasa Arab. Donga niku mboten kudu bahasa Arab, bahasa Indonesia pareng, bahasa Jawi pareng. Ya Allah Gusti, tiyang sepuh kula ingkang sampun sumare, ingkang sampun seda, paringana padhang jembar alam kuburipun. Dipun paringi pangapunten menawi onten keawonanipun, onten keelekanipun, wonten ngersa panjenengan. Panjenengan kersa nampi ngamal saenipun. Niki kenging donga ngoten niku. Dados napa? Nyebabi kaberkahan uripe gesangipun kula panjenengan sedaya, gesang wonten donyanipun, gesang wonten akhiratipun. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, kaitanipun tiyang sepuh. Nah, wonten setunggalipun kitab naminipun Irsyadul Ibad. Wonten mriku pun ngendikaaken mekaten.
Wong tuwa niki nek ndonga mandi. Nek ndonga napa? Mandi. Pramila nek ndonga clup apik elek mandi diijabahi dening Allah. Mbuh niku cepat, mbuh niku lambat, neng celupe wong tuwa niki nek apik netesi apik, nek elek nggih netesi elek. Neng kapan celup elek? Nek celup napa Bu? Elek ndadekake fikir dunyane, fikir akhirate. Naudzubillah min dzalik. Jadi nek memuni niki sing sae. Soalipun celupe wong tuwa, omongane wong tuwa mandi diijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Rasul paring dawuh doaul walid li waladihi kadu'ain nabi li ummati. Nek ana wong tuwa ndonga, mbuh mara tuwa utawa wong tuane dhewe ndongake marang anake, dongane wong tuwa niki kaya dongane Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya dongane para nabi, ndongake marang ummate. Ndongake marang ummate sehingga donga niki diijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, pramila kula mengajak monggo putra wayah niki nggih wajib didongake. Wajib dipun apa Bu? Dongaaken krana dongane kula panjenengan sing sebagai tiyang sepuh. Dongaaken putra, dongaaken wayah niki jan pol mandine. Sehingga diumpamake cara Kanjeng Nabi kaya dongane para anbiya, para mursalin ndongake marang ummatipun. Niki donga. Nek ibu-ibu sok sering ndongaaken putra napa mboten Bu? Nek ndongaaken Jawi atawi bahasa Arab. Jawi mboten napa-napa. Wong mboten wonten kewajiban kudu ndonga bahasa Arab mboten wonten. Sing wajib ndonga bahasa Arab niku nalika ting jerone salat niku wajib bahasa Arab. Nek ndonga ting lebetipun salat kok bahasane basa Jawa nggih batal salatipun. Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni digenti basa Jawa. Ya Allah Gusti paringi ngapura, paringi napa niki kawelasan nggih batal salatipun. Nggih. Dadi Jawi sae malah preso marang maksudipun. Ngerti marang intine apa sing dijaluk. Pun menika donga. Kula panjenengan sedaya sepindah malih monggo ampun ngilang-ilang ndongake apik marang putra lan wayah kula panjenengan sedaya. Ingkang nomor gangsal sumber kebahagiaan menika pun ngendikaaken wal bu'du anil mukhbitin wal mutasyaimin. Kula panjenengan sedaya ngedoi sikap kesia-siaan. Kesia-siaan niki sesuatu hal sing ora ana gunane. Contoh, kula jenengan belanja barang. Mestinya berdasarkan prinsip ekonomi, belanja niki berdasarkan kebutuhan, bukan berdasarkan keinginan. Nek dasare adalah keinginan, kados awal kula matur donya niki nek ukurane kesenengan boten onten putuse. Sakniki keturutan niki sesuk liyane nganti kula panjenengan niki seda ngadhep dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, sing nomor gangsal menika penting. Kula panjenengan aja seneng menyia-nyiakan sesuatu. Baik itu waktu, baik itu harta maupun yang lain. Jadi kedah pathokanipun sepiro manfaate. Nek aku duwe manfaat utawa ora, berkahi utawa ora, kedah dipun galih
kedah dipun pikir. Supados napa sak mangkih kula panjenengan anggenipun urip niki betul-betul dados tiyang ingkang bejo, tiyang ingkang untung dunyane, untung akhiratipun. Niki 5 hal yang menjadi inti dari sumber kebahagiaan kula panjenengan sedaya donya lan akhiratipun. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, ingkang awal mau kita matur bahwa kemuliaan manusia satu diukur dari keilmuannya. Yang kedua, kula panjenengan bisa mengungguli dari malaikatnya Allah ini. Di samping ilmu, yang kedua apa? Yang kedua adalah iman dan Islam. Ini harus bergandengan. Wong duwe ngelmu arep mulya teng sisi Allah harus iman. Orang yang beriman akan mulia di sisi Allah ketika bergandengan dengan ilmu. Keduanya harus saling melengkapi, tidak boleh dipisah, bagaikan mata uang. Sehingga menawi kula panjenengan sedaya melihat di dalam kitab suci Al-Qur'an, membaca, Allah mengatakan, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajatnya orang yang beriman. Pertama, orang yang beriman. Yang kedua adalah orang yang berilmu. Nah, iman ini apa? Iman menika napa? Iman itu adalah percaya mantep di dalam hati tentang ajaran yang diajarkan oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa sing didhawuhake, apa sing diperintahake niki dilakoni. Apa sing dicegah niki ditinggal. Niki dilakoni terus, dipun lampahi terus sak mampune, sak pangkat derajate, mangkih lek beragama, lek nyepengi agama, iman teng ati niki saya mantep, sehingga tenang ati lan pikiranipun. Niki iman. Pramila kula panjenengan sedaya kanthi lewat majelis pengaosan selapanan menika estu mugi-mugi anggenipun selapanan niki betul-betul saged meningkatkan kualitas keilmuan, kualitas amal ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, bisa meneguhkan keimanan kula panjenengan sedaya wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala, sehingga betul-betul menjadi tiang ingkang beruntung dunia dan akhiratipun. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, bilih sakmangke saderengipun kita tutup menawi wonten pertanyaan kaitanipun ingkang sampun kula aturaken, menawi ingkang saged kita matur mangke kita aturaken supados betul-betul anggenipun kula panjenengan menika ngaos thalabul ilmi sempurna keilmuanipun, sempurna ngamalipun. Kita paringi wekdal mbok pilih gangsal menit, setengah 6 kirang gangsal mangke. Monggo menawi wonten ingkang badhe matur kita aturaken. Mbok pilih Bapak menawi wonten ingkang anu. Atawi ibu-ibu menawi anu. Mboten wonten Bu, mangke dugi dalem getun nek mboten taken kranten lingsem, kranten isin. Monggo menawi mboten wonten Bapak-bapak wonten ingkang napa mboten, Pak? Nggih, monggo.
Nggih. Ingkang menapa? Nggih. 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 Dua perkara itu sebetulnya secara simpel, satu adalah ilmu, yang kedua adalah iman. Satu ilmu, dua iman. Sehingga nyuwun sewu Bapak Ibu, orang yang beriman tetapi tidak berilmu, ini akan mudah goyah imannya, akan mudah hilang imannya. Kepercayaan terhadap agama, iman itu kepercayaan terhadap agama, apa yang diajarkan oleh Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nyuwun sewu, Islam tapi Islamnya adalah Islam KTP. Bahaya nih. Maka perlunya kita ngoten niki kumpul 18 35 hari atau 1 bulan sekali dalam rangka tolabul ilmi, yang tujuannya adalah di samping tolabul ilmi, yang kedua adalah meneguhkan, memperkokoh iman atawi agami kula panjenengan sedaya. Sehingga kalau hanya iman saja tanpa ilmu, ini sholat pun disangsikan sholatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering saya menghaturkan, kalau nggak salah di majelis ini juga pernah kula matur, Nabi itu mengatakan begini Bapak Ibu, as-sholatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamadin. Barang siapa mendirikan sholat, maka orang tersebut adalah mendirikan aqamadin, mendirikan agama. Nabi di dalam memberikan dawuhnya bukan barang siapa menjalankan sholat, tetapi barang siapa yang mendirikan sholat. Nah, di dalam ilmu agama kenapa dicari oleh ulama-ulama ini, kenapa diksi atau bahasanya bukan fa'ala, berbuat, tetapi mendirikan? Karena kalau orang itu mendirikan sholat, sholat ini adalah sholat yang memang dilandasi betul oleh tahu tentang syarat dan rukunnya sholat. Jadi mengetahui wudunya, mengetahui rukunnya sholat. Nah, mengetahui rukun, mengetahui syarat ini harus orang yang berilmu. Kalau tidak mengetahui itu, berarti orang itu tidak dianggap orang yang berilmu. Tidak berilmu apa? Ya artinya sholatnya ini tidak berdasarkan ilmu. Nah, maka dari itu antara ilmu dan iman harus saling bergandengan. Ada orang berilmu saja tetapi tidak beriman, juga tidak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa itu? Contohnya orang yang beragama, menguasai agama tapi tidak beriman. Apakah ada? Ada. Namanya Senuk Hargronya. Kalau panjenengan dulu waktu sekolah pasti pernah mendapatkan pengetahuan tentang yang namanya Senuk Hargronya. Dia itu adalah orientalis, orang Belanda, ditanam di Indonesia, Al-Quran hafal, bahasa Arab fasih, ribuan hadis hafal, tetapi tidak beriman di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena itu walaupun secerdas itu, Al-Quran hafal, tata cara sholat hafal, tetapi tidak beriman, sama saja di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menjadi orang yang beruntung. Nah, kesimpulannya ilmu, iman dan ilmu harus saling bergandengan, saling melengkapi. Tidak boleh hanya ilmu saja tanpa iman atau iman saja tanpa ilmu. Maka dari itu kalau mengajak monggo putra wayah yang paling penting niku
dipun arahaken bagaimana caranya bisa membaca Al-Qur'an, sholatnya benar, ketika waktunya sholat, melaksanakan sholat, sehingga menjadi penerus dari agama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang nantinya bisa memberikan wasilah bejakke wong tuane dunya lan akhirate. Pekaten nggih kula kinten anggenipun kula matur menghadapi menjelang waktu maghrib. Monggo kita tutup sesarengan kanthi waosan doa. Mugi-mugi anggenipun kula panjenengan sedaya makempal manunggal wonten menika masjid kalih Allah Subhanahu wa Ta'ala dipun dadosaken tiyang ingkang bejo mulya donya akhiratipun. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas shalihin. Allahumma rzuqnal istiqamah fi kullil umur warzuqna husnal khotimah. Ya Allah ya Rabbi, jadikanlah ingkang rawuh wonten menika majelis ahli pengaosan menika paringono tambah berkah manfaat umuripun, paringono tambah barokah manfaat yuswanipun, tambah barokah manfaat dzurriyyahipun anak turunipun, paringono tambah barokah manfaat rezekinipun, paringono bejo mulya donya akhiratipun ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ya Allah yassir lana umurana, yassir lana umurana, yassir lana umurana, umurad dini wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya sholli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulim minal tahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha karomis pindah malih. Maulaya sholli wa sallim daima abada ala habibika khairil khalqikum huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli liminal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin. Makaten semanten anggenipun kula matur wonten ngresa masyarakat Lambangan jamaah pengaosan Masjid Al-Falah kathah ingkang kirang meranani wonten kirang ingkang boten nyekecani. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Kula pungkasi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.